Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kula boten badhe ngaturaken kacar kucur nggih nun sewu. Awit ingkang pun sebat kacar kucur menika pernikahan lancar, dokumentasi meluncur. Kala wau sampun kaleksanan. Pernikahan lancar lan dokumentasi sedaya sampun samipun asta. Ingkang badhe kula aturaken injih menika kekudamanipun tiyang sepuh. Nun sewu genduk riki. Sampeyan wektu iki wis tekan wektune. Sinape dening Rama lan Ibu J panjenengan sampun jumeneng bali griya. Panjenengan sakmangke nampi menapa ingkang dados kayanipun kakung J. Kakung Mas sinten nggih? Mas Enis. Ya, terimalah genduk niki. Nanti koyo atau apapun yang diberikan oleh suamimu, oleh-oleh anggone mlono dari Gorontalo sampai ke Tirto Rahayu. Oleh-oleh boten namung Mas Picis Raja Brono, Raja Kaya, ananging yang baku yang utama oleh-oleh syahadat kalimah kalih. Syahadat kalimah kalih sampun pun tampi. Kala wau sineksenan dening para nabi, para wali, para syuhada, para ulama lan ingkang baku malaikat papat wonten pundak kanan kiring panjenengan menika dados saksi. Dados kedah enget kalian janji-janji apa yang telah diucapkan tadi di depan penghulu. Yang lainnya genduk riki pinangka bumi. Yen nampa kayane kakung kudu sing gemi setiti ngati-ati. Awit kanggo nanem sakabehing wiji tinandur bisa subur amarga bumine iso setiti, iso ditelesi. Monggo kakung terimalah. Kakung berdiri alon-alon, yang kanan ke atas, tangannya yang kanan ke atas, yang kiri ke bawah, diturunkan sedikit demi sedikit. Ayo ditampa kayane kakung. Tampanan lenggah kanthi sekeca, lenggah ing waktu kemloso, tampan ana ing bokor kencana. Muga sakmengko pinaringan berkah ingkang kuwasa sampeyan dadya keluarga ingkang tentrem aman damai utawi saged kasebat sakinah mawaddah warahmah. Allahumma amin. Sakmangke yen sampun pun tampi kanthi genah, kanthi setiti sing permadi, kaaturna marang bapa lan ibumu ya genduk, supaya bapa lan ibumu prisa menawa sampeyan wis bener-bener nampa kayane kakung. Ibune dhewe diderekke kakunge pinangka tanggung jawabe kakung peparing kaya dumateng garwa.
bapak ibunipun ya tak tampa genduk muga kabeh peparing saka Gusti Allah bisa barokah lan mahanani katentreman ana ing keluarga iki. Sak sampunipun matur dhumateng Rama Ibu katurang lenggah monggo menika badhe ngraosaken seperti apakah nikmatnya kita makan bersama. Ini hasil karya kita berdua dimakan bersama seenak-enaknya. Istrinya masak walaupun kurang garam dikatakan sudah enak, walaupun seperti apa pedasnya dirasakan bersama, katanya isih pedes lelakone uripe dhewe. Sesudah itu dikatakan sudah kenyang. Air harus bisa untuk membasahi tubuh supaya kesuburan terjaga dan jangan sampai dehidrasi. Asmanipun munjuk toya bantala utawi toya wening supados wening menapa penggalihipun saengga menapa ingkang dados rencana-rencana kehidupan bersama bisa cerah dan diberikan karunia dari Allah Subhanahu wa taala. Nun sewu bilih mekaten anggen kula saged ngaturaken kekudangan mbok bilih kekudanganipun tiyang sepuh sisip boten kathah menawi wonten kalepatan menika saking pundha kawula ananging menawi wonten kaleresan menika panci pitedah saking ngarsanipun Allah. Mbok bilih atur kula cekapaken mekaten kula akhiri billahi taufik